Hah? Ora entuk meri aku wis cair. Aku wis iki. Oh, anak, oh kuwi pira? Loh. Piro iki? Sing penting iki berkahe ora perkara cacahe kok ya. Mas Gareng. Nun. Nika anu dawuh saking Pak Bupati semoga menjadi semangat warga Kabupaten Malang. Gitu. Karena beliau itu Piyai ini senang mengapresiasi sesuatu hal yang baru. Ya. Nggih. Ya betul. Seperti kali ini wah luar biasa ini beliau. Leres. Rawuh mirsani ngestreni mengestoni. Nggih. Niki sadurunge mbacutke aku tak bagekke karo widodari sing tumurun saka Kayangan niku wis. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu Biyung Cangek Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Menika kabaripun kados pundi, Mbak Yu? Kabaripun pengestunipun sae sanget wilujeng sedayanipun. Amin. Anu ya, kaya kendaraan ini cah nom-nom ya. Ngapa? Bodine resik kempling bareng di starter blekotok. Ora kok blekot-blekot. Lah iki omongane kaya ngono kuwi. Aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Pak Bayu tuh frekuensinya dadi siji langsung cep ngono lho. Wis kanca plek yo ngene. Kamu kok plekutuk ki enggak nyambung berarti karo aku. Iki jane ngomong apa to bocah iki? Iki lo paham. Aja gremimil point to the point, cetha ditampa gampang. Mbak Elisa, bidal saking Ngayodja jam pinten kala wau? Penges dunipun bidal menika jam 12:11 langkung 3 doso. Tempo kok 12:11 ki piye? 12 lho Pak De. 12 ki 12 ora 12:11. 10 apa? Sedoso. Lah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12 kalih doso, terus belasannya kalau pakai belas ya belas, kalih doso welas. Saya goblok aku, kopok ini tuh gani. Aku sih nggak paham, Belum belajar wong iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener 12. kalih Sampun dumugi mriki. Oh. Jenengan dumugi mriki pilih Mas Gareng Jam 12. Oh, Mas Gareng tekan mriki 12. Berarti ora dhewe dheke karo 12 to. Oh, panjenengan kalih welas. Heeh. Kok mboten dijamin gak panggung welas. 12 ora tak jamu panggung, tak kon tungkum ning pantai ngono. Oh, yo nesu-nesu sing tenang. Nek dadi guru iku ndunungke, nek salah dimok benerke. Anu ya Mas, Apa? kaya omong karo company. Kok omongan kompeni piye ta? Oh, coba lah. Ya ora wong saking kupingmu sing sulaya. Aku ngrungokke kowe penak-penak wae. Penak-penak. Iki Mbak Elisa. Nggih. Panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa niki? Ndongake napa? Nggih. kaya ngene lho, omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek ya iki. Ojo disepelekake. Nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun tumplek-blek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora disekeli bablas lho. Kok masyarakat Apa masyarakat di basa Jawanya apa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? moto Ada basa Jawane ono masyarakat? masyarakat. Yes. Ya weh. Kula dongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa tirokot nek. Wah, bener. Men. Apik kuwi nggih. Meleng sewengi Niki nakas. Siapa cah? masyarakat sami tirokot ya ta? Masyarakat sami krokot-krokotan iki panjenengan. Apa? Sami tokot. Masyarakat ya masyarakat aja masyarakat. Masyarakat utawi Bebrayan. Bebrayan ini desa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Pangapunten sedaya Pak Junedi pangapunten nggih sedaya mawon.
Wis Kula ndongakaken mawon mugi-mugi anggenipun mereti desa reresik desa ngresi imbote namung desanipun sedaya namung atosipun piyambak-piyambak saged resik nggih nek pun resik mengke rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat walafiat panjang yuswa amin boten Amin. Mas. Apa? Aku pamit delok ya. Karena ini. Belut pipis. Ngapa tak? Ngapa? Omong sakno dawane ora cetha ngono. Kowe amin wae lho. Ora perkara cetha lan orane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau tuh orang Sulawesi, ning kepengin ngajar basa Jawa. ngono lho Ngono. Iki ora mung aku tok sing takon, mau akeh piyai kene sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing pengen ngerti iki mau. Sing kepengin nyokot kuwi. Ora kowe kuwi asal usulmu saka ngendi? pangapunten sederek-sederek sedaya kula sekotol Kok mbok pedhot tak pas muni sekondel kok mbok pedhot iki piye? Hei, ben ngomong sik iki lho. aku ngomong dulu lho Urung tekan ngono pas lagi nggonku iki pedhot sekondel mak pedhot. Ayo Devi, Mbak Elisa, monggo diambali malih. nggih kula nuwun pangapunten sederek-sederek bapak kula sekotoli-toli Bapak saking pundi? sekotoli-toli Omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka koma toli-toli. teteke ning ndi Teteke ning ndi? jare kok nganggo titik ro koma komane mau nggon ngendi teteke nggon ngendi Titik kok tetek. Wah, komanya sederek Ya titik iso sak gon-gon yen teteke ya ning biasane. ya jelas dulu sekonya seko koma toli-toli. titik kula bapak kula seko koma toli-toli titik Lara apa bapakmu kok koma iki? gimana sih Bapak kula ki tanda baca koma, ora terus diwaca komane. oh ya bapak kula seko toli-toli toli-toli. Ibumu saka ngendi? seko lambelu Lambemu dhewe kuwi kok Kok nesu ngapa ta? ngomong takon wong tuwa nglambek-lambeke lambelu. sabar tenang Tepan. Ora. Kok Lambelu kuwi daerah. paham iki sok mbaca Google Map sok buka Google Map ngerti makane dolano sing adoh ngopi yo sing kentel Oh, paling kopine kurang kentel ta. sing dodol ngendi? Apa? Ana kopi kene. Kentel. Karepe iki kopi kentel, kopine kurang kentel. Wong kentel kok kentel. Ya dimaklumi Aku to. arep golek bakule iki dia arep dorong kuwi. Ya dimaklumi to. dimaklumi Aku penyo geli-geli ku piye lho. Aku ngrungokke geli kamu geli dengar punyaku aku yo geli dengar punyamu basa Jawa dirungokke yo geli kok geli-geli ku piye? aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti tak artine cengkiwing apa itu cengkiwing Kowe ora kena dipedhot-pedhot. Heeh. Cengkiwing ki nyengkiwing lho, nyengkiwing bocah ngono dicengkiwing iki ngene biasa. Ya, baik. Lho. Nah, upamane Mas Garem aku tedalan to. ya Terus tiba. jatuh Nah, Aku terus terus sampai dugi terus dicengkiwing cekel nggon bagian sini Tarik sini bunga. tarik bunga ini cengkiwing kaya kucing. Kuwi jenenge dicengkiwing. Cengkiwing aja dipedhot-pedhot. Cengkiwing. oh Cengkiwing. Cengkiwing. cengkiwing gitu Heeh. kalau tetek bengek apa Kuwi biasane wis tuwa. Ora kuwi sing dikarepke Mas Garem. Sing takone tetek jemek lho. tetek bengek Sing dikarepke iki tetek bengek. Oh, tetek bengek. kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi deso gini kan yang dipersiapkan banyak cepak no tetek bengek ngono Tetek bengek Apa itu artine upama panganan ya kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek
Ayo, aja dipedhot iki lan. Tetek bengek, ya ta? Yo kuwi bengek karepe ora karepe. Nggih wong ya jenenge susah. Aneka warna tetek. Tetek bengek. Nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Ya nek kono seneng kok penak muni aku seneng. Ya nek Maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah yen ra gelem takon kok ora ngerti apa. Nggih. Ya. Ya. Ah, lho ki. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane Basa Jawa. gratis. Gratis basa Jawane yen satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah toh bahasa Jawa, ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Nyoh. Oh iya. Iya. Nanti mau dikek kita tanpa Iya, bayar. nggak bayar. Nyoh. Tuh, kalau aku ngapunten budhe kula mboten gadah arto. Nyoh. Jane rong kata ora Iya. nyoh tok. Lah piye? Nyoh. Nih. Ora nu karepe iki ora kok nyoh iki gratis orane gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki Iya. nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambang-ambang ini wanita istimewa. Istimewane Artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh sampai Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Oh, karepe ada Mesti, maunya mesti. kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salami kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong zero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe ngira kendong salam, kendong maju dalu. aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu, Mas Gareng. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sik. Ayo ngomong kowe ora cetha kok lembat. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok lembat. Orang tuh yang penting belajar, Pak De. Nah, bener Belajar niku. terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel lho kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Yai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Bawa. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang korong. Elak lah. Iki suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi Lah apa? kok menawa kene kok tajepane. Wis ta, rungokno sik ta. Lanjut. Akarono karenan merti si Jos. Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh, Belajarnya. Wis ora usah omong bango wae. Omong marake budrek. Sekedhik dadi seketek. Lanjut, yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang berlaras gawat. Yuk Mbak Elisa. Ayo. Terus. Ayo sithik nek. Wis ketok rambuté ayo cepet ya. Apa rambutnya? Kaya wong lair ki ae. Lanjut. Ayo sithik nek.
Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu. Ya itu Sulawesi lho. Foto melecet CTT. Melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah. Bojone Gareng. Daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis hebat. Ora gelem dirungokke wong akeh ngene ra gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada nyuwara metu. Jam nek nyuwara jam pira, Mas? Jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Ku yo Serigala. Serigala. Serigala serigala. Ya aku ngerti aku. Lupa sinukarta mreh gretarta pakartine ngelmu penonton sakmene akeh sing tak matke gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Kakung? Mbah Kakung ngrungokke Elisa nembang iki. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau iki penikmat basa gending. Lanjut. Ayo, Dek. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano. Agama ageme Turi putih. Alhamdulillah. Iki ya Bapak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi iki apa? Karepe napa? Ayo ngembang turi no mesine. Dudu Lah nek turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Seleret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis ruangan. dicemplungke nang nggon kuburan, Kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek, yen apik surga, elek neraka. Kuwi turu-turu. nggih. Kuwi ya mung kira-kira. Ning yo ora, Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ento-ento njlentrehke tembang turi-turi putih.
lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Tembungmu sithik ra enak. Kok ora enak piye to? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sok kowe ora mulih? ya mulene ayo rasa omah. Oh, tadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan saya. Apa iki perkara ditinggali kok malah. Ya ora iso ditinggali iki ninggal weling iki apa ngarep mati. Ya ora to. Kowe agar ngetokke spiritual kowe jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Jare iku bahaya, Bang. Dene iki. Wis pisan iki wae ben aja sak bahaya. Piye? Gorakatku tuku begini wae. Alhamdulillah ya wis. Nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Wis dadi Pak. mbah, selamat. Nggih alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro ah. Ah, wis ora kena polah-polah. Saya menep. Aku kan apa? Saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salitri, monggo yo. Tebel wong leken golek omongan. Selamat malam, Dok Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Nggih. Di rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lah wong bedane wong kene basane cetha iki perkotok-perkotok kok. Desono corone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok turu. Iki lho. Yo piye kabare yo? Selamat malam, Mbak Elisa. Selamat malam Niken yang cantik jamitan. Sehat ya. Yalah, enake. Kita Cahayu, nggih, alhamdulillah. Ngono kuwi jenenge Selamat malam, Mas Cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembuke saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum assalamualaikum salam. Ora ngrasani elek. Salam. Apik. Rezeki iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki. Kowe jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku to. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Ya. Enggak kelihatan. Oh, alah ora ketok. Niken ki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kembung jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Ha-ha. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin lek jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malah. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelengke, sampean kan yo ngelengke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. muka putih.
Rambut putih uban. Uban. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, aku mau dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok dukung. Padha. Piye kabare? Wis di pacar po urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak D kan? Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balik ki. Malah nek koyo kowe malah ora apik. Kok aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA to Pak D. Pak iki kelas piro, Nduk Cahayu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekake 3 kok. Wah, kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, gelar doktor, nduk niken kelas 3 SMA, aku dilongas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? HPS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah ya ora apa kowe saiki sekolahmu ning ndi kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Iya to kowe iki? Kau ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan biar lah ono IPA IPS dan kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. Ya ora enak. Oh, Tenangan kok. Ya wis niken. Dalam. Bakune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa niki. Nggih. wis yo kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu, Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu nduk niken niku dilanggamke sik. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke niken wis suwe ra tau petuk aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, Asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng. Terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari anak-anakku. Wah, ya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat lho. Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." ngono. Ah, naik pesawat. Wis kok menengo sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kencanane
Apa artinya? Membawa pantat keemas-emasan. Kok empat. Kok iso pantat lho? Nyangking bokong. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh bokor toh. Krunguku bokong kok. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kowe bedheki wong tuwa. Ya, Nduk. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. kok panjang sekali. Kok dawa men. Aku anggere iso tak dawake ora. Ya. Sandang kelawan pangan Nonano. yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima Hebat. Adik wedok elok tenan Mas Garing. Mas Ayu Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun nggih. Nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeng bupati asmane Pak Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam. beliau Pak Bupati Iya, itu iya. sudah merestui. Dadi nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan Ini. kene. Iya, gitu Nggih. maksudku. Nggih. Pak Junedi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah. Nggih, Bapak Bupati, Bapak Sanusi. Sanusi. Pak Sekda. Pak Sekda. Nggih. Pak Kapolsek. Yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, nggih. Nggih. Pak Kasdes asmane sapa? Pak Harinadin. Wah ta ngomong wae. Hari Nadin Pak sapa? Misdi. Pak Misdi. Pak Misdi kok Hari Nadin iki? Nggih. Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah Amin, barokah. amin, Turah-turah. amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Amin. Selamat wilujeng, Pak. Oh. Pak Ugi sehat selalu. Amin, amin, amin. Panjang umur. Amin. Nggih. Sampai enteke wong. Oh, dadi karep nikahan ben wong sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok mau ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe arep tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa kere? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Ya, tinggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku kaya
acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Nggih. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah, Nggih. Terus Puden. maleme urwatan wayangan. Nggih. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Sahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki anu Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, matur nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakrim wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Nggih, luar biasa. Namanya juga Merti Deso dan ini Nggih. ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Nggih, ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nganti sok penerus awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken. Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi presiden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Kowe iki caloro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen kan, tukunen. Tukunen kan. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, bar kuwi iso nresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Apa ke? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting apa? Tresen jeleren seko gulinten. Witing kulino jalanan saka kulino. Waiting tresno. Witing tresno jalanan saka kulino. Nah. Lha kok iso ten iki mau apa? Rodok kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, Ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Apa nyeluk sak dibayi barang. Standby. Standby siap. Oke. Anu pun bawani lari kali nggih, Pak. Oke. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil saka Nggih. punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya. Sedaya Nggih, kemawon. utamipun para kades-kades. Mas niki terus bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki mau kecil. Aku Pripun? dicedhaki Pak Kasdes sih, aku urung ngerti, urung kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kasdes, ku jenenge apik lho. Jenenge Pripun? Pak Kades apa? Pak Kades Pak Misdi. Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades, memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus Dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki Iya, ilmu. syarat. Menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Dadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe Kuwi karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. K, terus Akalnya harus pintar. heeh. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus E, Ekonominya harus mapan. terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku RT le. RTI remuk tenan berarti. Tapi ya. Rembuk tobok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Heeh. Terus Ken Ken nyanyi, Ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. terakhir Dri Iki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Weh. Yo tambahin ra. Biasane ketawe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa?
Ya nek masih mesti wis duwe jenenge sedulur iki sedulur tuwa ya. Ora dukuhi kok. Dukuhi ya sapa? Iya, aku punya emas soe. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gong lho. Iya. Gak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Orkarus Alaso. Ayo. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus Lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu. Ijeng iki lho, Guri. Iya, Alaso. Alaso. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Terus so. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak, ayo. Oh, anak loro kok. Yo, sampai gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo, Mas Gareng ing tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa wong matek kowe. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben bengi nyamang. Kok Pak De ayu-ayupen ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksude kuat joget. Wah, ngono. Tekan dinding. Ayo. Sampun. Wes kok. Oh wes ta. Wes. Lu jare jegleng. Lah sampean ora ngumpul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Ya. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng nyedaki cah ayu-ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok, ngopo? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memaja mengkaro jenor kuning. But, jegleng. Yo. Ya. Ngopo nek. Mbak Elisa dapat bonus juga ini. Matur nuwun rezeki anak soleh. Laris manis tukang bok-bok, tukang biles laris manis. Sajae bakul pasar wage ngono. Aku sinau ro bakul koyo. Laris manis. Manis tukang bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nebang tok. Lah piye? Lah aku. Engko sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Ngopo Ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Sampun wis ora patek ketok yae kok.
Wis tuwek tenan bae. Blereng. Sing sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megah-megah bidak nek. Kecintaan serwi Ken, memang mangkat kok Kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki wau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun, Apa, Pak Pak? De? Padha niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jeglek, lha tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus jarku ndi? Ya wis ngono, ngumpul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya Ken, nano. Panas. Yo, parian sik, parian iki dijenengi parian. Oh, alah telek. Parian. Parian sik. Yo, Mbak Fami. Anu Neno, yo mencongak, cek. Ayo. Menyang kolam, Menyang kolam, ngubah bayem, ngubah bayem. masyarakat Kedung Salam, Masyarakat Kedung Salam. tansah ayem tentrem. Amin. Yo, jajare Mbak Suci. Anu Neno. Tuku kloso, Tuku kloso neng pasar legi, ning pasar legi. sedaya pramiarsa, Nggih. mugi kebak rezeki. Amin. Yo, Dita. Anu Neno. Ana cireng, Ana cireng. diwadahi kerdus, Terus pati gareng, nggih. pancen bagus. Kaya Wedhus. Oh, telek. kok gelo iki to? Nek asline iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jajare sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya enggak? Neno. Tuku tongseng Tuku tongseng ning Boyolali. ning Boyolali. Pak De Gareng. Padi gareng. Ganteng sekali. Kaya. Tapi Ora iki jane sijanmu kuwi peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus, siji sapi. Ya ben wong dek peternak ya ora apa-apa. Yo jajare sama kuwi. Ayo. Anu Neno, ayo. Bapak siram, Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapak wis ben apa-apa. Nginjen bapak arep ngopo ya anu. banyune ances, Banyune ances. Terus warga Kedung Salam, Warga Kedung Salam. mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances iki deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Nano Neno. Ayo. Pak Imam, Pak Imam. rayine Pak Amin. Lain Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung Salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Waduh. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu Saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Sajake kok sinjenmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah kok iya. Ora segenahe sinjenmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu Neno. Ingen. Ngucap salam Ngucap salam ring para sedaya. mring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung Salam terus Bagya Mulya. Bagya Mulya. Amin. Iya. Angele. Ayo. Ayo, Nduk Niken. Mana Neno? Ya kan? Tuku kotang. Walah, halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to kowe? Kuwi parian ya, Dul. Kok sahabat umutane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar share. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai
Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadahi. Kan kaya diadahi kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diadahi. Diadahi. Apa? Ada apa? Diadahi ada. Ada. Oh iya. Diadahi ada. Tapi ada diadahi es. Nah, terus Sing nonton wayang. sing nonton wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Ano nino. Yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kawan iki lho. Kuwi mari ayo. Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa manungan. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat, kawat jengat. Kawat jengat terus Sapa jengat-jengat to? Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinomor umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku yo. Ayo no. Kades kedung salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Lah iki apa ayu iki? Kandhane iki apa? Yo aku mau duduke kades kedung salam Misdi lho. Oh, masyarakat kedung salam mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Ini kan nano, ya kan? Panas udan. Awas golek siap. Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gareng guyu deui apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lho ya masuk angin. Lah ya panas terus udane teko, udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Diudani iki blundus. Iki udane teko terus diudani lho. Diudani terus mandi to? Yuk, Panas. mau Pak Junedi. Aduh Pak. Ya. Aling-aling. Nano. Muni no, ora piye. Kok diteni kancane mosok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der to? Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Maka. Misoa. Saling ulang tak iya Mbak Elisa 12 langgam kuningan
Geni. Berdua nembang sing joget Mas Gareng. Enak-enak. Ye, suarane elok-elok to. Betul Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesu apa? Wong atine dar diblok lho. Niki kan nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Dok. Nana ya. Ya. Syukur. Sokar bisa Piye ta? Piye apa? Sik ta? Ngopo kok nesu ngopo? Kita sing ketemu sing ijen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman sing nembang sing joget Niken delok iki lho. Niken delok iki lho. Iya, delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman Oh, jengglengane pas tak kei tambah 100. Ayo, Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa Geni. Delok iki lho. Ayo. Zaman Oh, jengglengane pas, mau tak tambahi 100. Oh no, wong iki tok gaweane sik. Dipaske 50 dhewe. Wong kok ya coba. Oh, disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba ya. Nek, coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske, ayo. Saya nak tiasik sesomongi pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenang iki. Ya sentek dite pas iki. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Kamu Apa? Jaluk bagian 50 dek. Duit ra ono, bendung ae ono. Kok emosi. Aku ki agar lanang siji. agar emosi. Angane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak Niken Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik. Niki nuhoni penyune Mbak Kakung. Apa Mas? Bapak Suparman. Kene ayo. Kene berdua. Apa? Semarang kondang panase kene iku kondang ademe ning tekan kene aku tetep tepas. Ayo, iki gaweane didum wong telu. Antarane Suci, Dita karo Mas Gareng. Lho kok didum? Ci, nyo, iki enek jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nggih, Dita, nyo jatah 100 awakmu. Makasih Pak Bayu. Nah, Mas Gareng. Nah, layange diwaca. Ah, iki Adil niku Pak De. nyambut gawe bareng-bareng. Anu Pak Lurah, Pak Junedi, mbok becak golek dalang sing boten buta huruf.
Wajine duit, wedoan wajine maca aku. Lanang nggo apa? Aku trimo. Ya wis, ya diwaca sik nek Ya trimo. wis. Ayo. Nyuwun lakon Banten Banyuwangi. Nggih. Niki dipun bawaken Mbak Dita, Mbak Suci. Leres. Saya apa iki? Oh, Bapak Suparman, Kakung, Mbah Kakung. Nggih. Niki. Nggih, diaturke. Yo. Banten Banyuwangi. Yo, monggo. Jane ngene Mas Gareng. Apa? Lagu niku rak kanca-kanca sing saka Solo lagi krungu iki to. Nggih, nggih. Mula sareng nampa nawala, kula langsung nge-share ning grup Gendo Sinau. Syukur-syukur. Adaanipun lagu sing memasyarakaken mriki kuwi urung mesti nek tekan Solo ngaten. Ngaten menawi wonten kirang lan lepatipun nyuwun pangapunten. Niki dadakan mergi Mbak Kakung wau ning ngendika nggih sonten wau. Nggih. Yo diaturke sik Banten Banyuwangi yo. Aku tak ngematke aku. Nggih, buka celuk ngematke karo joget yo iso kok yo. Ngematke karo joget. Wong cair we urung kok. Piye Sing to? nembang wis cair sing juga belum cair. Oh, ijek 100 iki lho. Sado bedito Pak Andika. Iya cek 100. Awas ya nganti belanjane. Nah, gelem ora? Gelem. Wis tau nyekel di 100 urung? Urung. Oh, nek urung aja ndak tuman. Nggih. Nek durung tau nyekel mengko ndak tuman. Wis. Wis. Wis tau? Wis tau nyekel. Engko tak keke kancaku sing durung tau. Nek wis tau kok jek gelem nyekeli wong murka jenenge. Dalange Brotowali pait. Ya, Mbak Dita diaturke. Monggo. Prasetyaku karo aku sejengkara dika kang Mas Bali saripit karawanmu prasetyaku ing nirwa sayati tapi janji kang Mas wis bali. Wis diaturke sik. Iki Banten Banyuwangi. Nggih. Wonten lepate pangapunten ngojaraken lagi krungu iki lagine. Nggih. Dengan boten sunani Mbak Kakung boten digoleki. Heeh, nggih. Mas Gareng nduk niki Mbak Elisa. Engko nawala liyane tak aturke pantet songo sing ngger jagate. Bakane kabeh padha kecekele. Nggih. Leret sik. Lho ayo. Ndak dadi malah ora apik dadine nganti blarung-blarung. Ayo. Langene dalan ana bangsa muntar. Suram sorote tanah